Ojo lali lur, like, komen, lan subscribe. Ya apa tini? Waktu durung dadi bojo tak belani gak karu-karuan. Bareng saiki wis dadi bojo bendina geger. Turu sak turu aku gitu singkuri ae. Biyen nek mangan sak mangan dulang-dulangan. Saiki aku nek mangan mesti dilotek ari aku. Nggo sangakno putune bae aku iki. Biyen yo ngono kemanten anyar aku nek turu gak kemulan nek dicokot lamuk diceblek tangane halus. Saiki nek aku turu dijarno ya dicokot lamuk ya diceblek tapi tapuk ambek parut. Iki bojo tas nanggale mungsuh iki. Wingi yo ngono nyugi kopi ya ngeling-eling wong lanang teko nyambut gawe. Kathik ngelak pisan, ndik emuk terus tak kokop dadak tir. Sangakno balungan bae aku iki. Ya, pengono seneni alise tepung. Wis. Kak, Napa? walah tak golek nduk mburi gak ono ngene kene. Ana ngarep ngene. Mangkane kok arek cilik-cilik mang mlayu nang ngarep kabeh. Apa? Lah lha apa sampean meneng-meneng nggawa kaca medhongkrong ngene tengah latar. Lho kan garo ta? Napa? Lho wong aku dadi kemidi bedes ngene. Kok iso lho Kono tak gares kon, Nduk. berlagak. Lah ya. Rambutnya disemir. Lho ya apa? Cuman Gaya. kemajuan. Kok iso nyemir mbok ndelok-ndelok. Soale meneh aku lak kumpulan. Kumpulan apa? Ambek wedhus gibas iki ya. Nyemir iku mbok sing rata, delok ta? Apa? Iringan kiwa tengen ireng. Sing tengah putih, iya sing ro. Iya. Semire gak rata, bar kok doan kok blekok. Lho ngene roh nek kaya ngene ya mbok benakno apa. Wingi ku nek semir entek, nek gak di dhuwit iku cak njaluk dhuwit ge tuku semir. Mesti tak kei. Lapo cet putih ndek omplung kok nelet-neletno. Jare njaluk putih. Aku ana di tengah pasar nyimpang ana CPM liwat dari ini. Aduh. Model-model anyar sampeyan iku saiki. Pak, pancen kon ndolek sumbere perkara terang-terangan ae. Mamula ta di wong aja latah. Lah apa gawe rambut abang barang iku. Niru iku lho, matrais iki. Kok iso iku lho. Mbok ndelok-ndelok rambut abang gak diuntu ae kan rambut abang barang. Waran arek-arek nek ngarani aku lak gak duwe untu sih. Tapi untuku jange tak abang rek iki ya. Rambut abang untune abang. Enak tak pletur kok. Aduh. Aja ngono ta. Lah apa sih kok brayae sawangane? Nggih. Aku lak jange melok kumpulan arek-arek iki. Gak ngono celanaku kok iso ya op. Nek bokonge kok iso bolong telu iku nek apa iki? Kok nek gedhing aja gedhing pakaiane rek. Lah apa sih? Kemejan barang saiki kon nyonyoki rokok. Ya apa? Nyonyoke iku sapa? Iku Bareng. setrika kobong. Lah ya alok-alok. Pungasane aku buwuh wingi tak gawe. Delon panuku ketok kabeh. Aduh. Jare njaluk gaya, kok meneng-meneng celana disuweki, pating seluwir, Ya apa kaya arek nom-nom iku. ditembel, godhong waru iku model apa sih karepe ngono iku? Wingi tak loreng-loreng tak tulisi mosok mangsi ya. Lah apa iku? Wong nganges ngono. Mbok model iku sing bener ta rek. Sepatu madah wis tak jengkel ndelok kon. Apa sepatune? Wong ngeruh nek wong lanang jange lunga, ya ana omah sepatu mbok disemir nek gak diduwik njaluka. Lah apa godhong kates kon kaya yanges iki. Rewel. Gak rewel. Disemir ireng njaluk putih. Wis tak tak kei putih ngono lho. Apa iku? Semir ta? Apa? Lah apa tak kapur kok. Iya wong semir larang. Ngomong ngamu kan niku. Lah ya jatuh latole ta. Lah apa sih kok ingak-ingok nang jaba ae? Ya. Sawangane. Lah iku prautu ndelok aku ya. Ngono iku. Prawoto jange lapo? Lah ngusung watu iki. Aku lak butuhno material aku. Nyambut gawe ket kapan? Lho ya apa kan. Lah tas iki lak aku kirim batu merah iki pirang ewu. 3.000. Mbok takono kang kasdi. Waduh, wong aku gak ngerti rek urusan material yo. Kon tak kandhani, sedina rong dina iki wis meneng wae.
Kon kudu Lha apa? sabar. Soale engko aku gak iso ngekeki blonjo, kon kudu tenang ae. Tenang ae. Kok Tenang. iso iku lho gak dikei blonjo kon tenang lho kon mangan apa? Yalah wong perkara mangan kon niku. Ya apa sih? Mosok kon iki gak duwe tangga. Nek ana tangga mangan deloken ae. Terus Ya apa? Segone wayahe ngeblak kon liwat lak wis mambu keluke ya. ngono iku ya apa? Wong lanang ya apa ngono iku? Aku kate metu. Nandi? Ya biasa ae. Celanane durung astrika. Ya apa? Ya gawe lungset kabeh iku. Mosok gak ono botol arek. Kok iso golek botol kayak apa sih? Kayak banyu anget dadi glinding-glinding nang. Kon niku Sawangane saiki nek lunga brai. Karo kacamata. minyak rambutku sentek. Hah? Minyak rambut. Endi ana minyak rambut? Iku mosok minyak rambut wong iku stand-pad iku. Cek kapok. Waduh. Wingi ya keliru. Apa? Lah apa? Mertego dikeleng. Meneh-meneh ku nek gawe jajan nek mari kesen rek. Omonganmu kan niku. Babanya tak pasangi, tak dek wadahe minyak rambut cek kapok. Mulane aku Royok semut tangga. Ha ya turu krasa gatel dadak semut cilik-cilik. Iya nek nang rambut gak apa-apa nang kuping terus gowok-gowok. Wah niku Jangan gak nandi saiki. Eh? Arepe jangan nandi. ya metu arek-arek. Melok apa? Oh? Ya apa? Melok. Melok sepatune wong lanang kon niku. Lha apa sih wong bojone kok? Ya gak apa-apa tapi ya didelok keadaan wong lanang iki maksudnya bergaul tah nyambut gawe tah ngelencer iku lak ndelok-ndelok. Lah iki nandi jangan. Nah, itu urusan nyambut gawe. Gawean ta? Iya. Oleh dhuwit. Lho pasti. Mbok nek ngono. Lho, pokoke ate ketok biru-biru ngono wis tak culno. Gak anjane kon niku nabimu nabi kresek anjane kon. Wong lanang nek kesak ya ana kresek-kreseke durung ditakoni wong lanang guyu kekel. Wingi turu lho sama guyu kekel. Lha apa? Tarani kon emang guyu jan lambungmu petot. Saiki aku dipetot-petot, biyen poko. Wadah biyen ae nek tak gonceng. Tapi pancen siji rek njene. Kemanten anyar munggah nek tertek bongkok iku. Disapa arek-arek aku jamane ambek kon. Apa? Oh? War nang ndi? Wah aku menggos-menggos tak kuat-kuatno. Nglencer ngono. Nglencer Lah saiki nang kali poko. bokor bareng saiki mudhuna. Wis koklok sampean niku. Ya mborek tambah tua iki lho. Kekuatanku ki wis sembuh wis. Gampang masuk angin, linu barang. Mangkane ta. Nek linu dapat sepiro puyeng, nek puyeng kumat aku gak ketok uang nek aku iki. Nek ketok apa? Ketok duit puluhan. Sampeyan iku aneh-aneh. Makane aja sok nguyur bengi. Ya nek Iya. perlu ngono ae lho. Apa tambah tuwa iku tambah gak karu-karuan. Engko nek takon rusake. bek ana tak tinggal engko ana dayah waran Mas tasik tindak. Mas apa? Iya Mas Pawiro iki lho mengamu. Ya aku rek. Walah jatik ngono ta. Nek ditakoni kancaku lha tindak pundi? Lah niku mbambung ni sore tertek ngene. Omonganmu. Sampeyan niku kok Tak tinggal ya. awake dhewe. Wis ya. Iya. Kok gak enak atiku. Nandi lah ngono jare ana hubungan-hubungan apa. Kok pakaiane apik. Enake tak tutno ae teko doan. Konco sitik ya apa karepe? Bene kok jare sanggup melok. Lah lek iki tak susul nang omahe wong sing wedok iku kurenge kaya ngono. Ngomong liri-liri titik jare aku iki njomblangi sing ana wekasan teko arek wedok. Nah ya kok temburane nemen sing temburokne ku apane wong sing lanang kaya Petruk ngono. Karo lek ganteng kaya aku. Enake dinteni ambek ngapal-ngapalno. Ampian kaya sapa kon? Loh, Kait narik dadakno olehmu karo isin kon kebajit pancen kon. Lah apa? Ya apa oleh gak izin. Sampak ijah dodol pecel iki. Tolo nek nganggur yen mriki napa Dik War?
Kula kenging ngangsu. Olehmu kebacut kan masih wong gak duwe penggawean iku mbok ya jaga gengsi lah. Kan niku cok kleler-kleleran lauk-lauk ndek tengah dalan. Iki rumasamu embongmu tah ya apa? Kon niku mandor embong ta? Iya, pamanku ta. Lho ngene iku tak belani lho kan lho. Ya apa ya? Jujah sampean pun gampang ngomong sing kaya ngoten. Cek kapok. Tolon ku anake wong Jogob. Hmm. Anake wong sugih lho. Mosok dik warung. Karo. Sugih utang yuk ngono. Kon monggo tak gebuk sarung tak iseni watu lho ya. Kok ngono. Ngawur ae. Ngancam patiku lah kon. Aku mangkati ngapalno. Ampian kaya wong jolo. Ngono karepku mang ngono. Wis aku bendino ngapalno. Iya, wis. Bojoku turu tak lirik bareng wis turu aku ngreng-ngreng. Iya, Bu. Ampian ngono. Gak ngono aku. Iya. Mubeng tapi nengsa mira. Wong tepine samudra. Iya karepku ya ngono. Gak ana elek wong ngapalno iku. Cuma ya karinata suarane. Iya. Nek suara kaya awak dhewe ya kudu diapiki. Jamu sak jamu iku kudu delok ngono lho. Suare gak kenek mangan goreng-gorengan. Mangan gorengan bareng gak oleh. Yo wajan bareng dikek lengo dipangan iku gak oleh. Seri tandani. Iku gak larangan lho. Durung ana sepur lempung nek wong mangan mangan wajan iku mati lho. Oh, lah iya gak oleh. Iki lho sing gora sing enak iki nek jange main utawa swara digerakno ngono ya ditokno. Kon ngombe pirtus lho. Iku enak ya. Enak lho. Iya, marino njupuk korek. Marang ngono. Sumeten marino kumpon. Aduh. Masamu iki belajar ngenakno swara ta lampu strongking iki. Iki niate mek wong loro apa kanca akeh iki? Dinteni pisan. Nduk pose kono. Omahe genuk iku. Sapa? Genuk Kediri lho. Lho. Iku melok yo. Lho, iku bosik lho ya apa iku. Iku tes ditembelno iku mari bocor kok bos iku. Isin-isine lho. Isin-isin apa? Ket lho nek potongane lemu bodine oleh. Lho. Aku terang-terangan gak buka rahasiane kanca. Heeh. Rambute mari diketok didol iku lho. Ngawur kemajuan nek dikriting. Oh iya. Lek bos iku kuat. Masa? Omahe susun piro 3. Lah lek pancene mbina arek-arek gak sampai setahun entek iku sak tanah-tanah. Apane? Kadek barek wong lanang lek suarane enak, kadek rupane ganteng. Oh, nglepek ya apa? Nek ngono aku kok setengah ngalem ngono. Yo, ngalemo yo. Iya. Yo, ngalemo. Cek didugang. Jarine kon niku blobo. Nek ndelok ngaleme lek suara peno enak yo. Iya. Nek diwuruki ngomong bareng ku lancar dramane enak. Iya. Iku seneng drama bareng iku. Lho mosok. Lho yo apa tas iki nonton bioskop iki. Roh. Apa? Nang India. Lho, nang India. Kebacut lho kon niku lho. Budget apa? Kok iso lha apa di Indonesia iso nang India iku? Lho yo apa rono iku. Iya. Ngetutno papine. Tapi iso. Lho, papilion. Oh niku. Lho, sing lanang sing dhisik nduk kono. Ana kono. Nduk kono kecelakaan mati. Sing wedok mulih rene terus gawe omah iki. Obyeke lek bengi peno. Lho, Joko bengi bareng. Iya iya. Ya Mariam iku Joko bengi. Yo pakai nasib iku masih ngono. Engko mari pakan dansip ngono setengah papat sik repet-repet iku. Iya. Ndolek umplung wis ya. Nang buahan sampah iku. Mumpung bojomu gak ono. Ayo Iya, iya. nang budal. Kak kira runggone. Temen ah. Kono kok ngenteni ya. Numpak becake. Wis mlaku ae lho Mlaku. nerabas kene lho. Oh, iya wis, ayo. Ayo. Iki ya apa arek jare ngejak. Lah ya wis wayahe latihan. Lah kabeh-kabeh wis yogane wis ngumpul kabeh. Persiapan hidangan wis tak siapno. Lah iki apa? Ngono ora Mas Rene ta? Lho, sing mrene lho sapa? Arekku kesasar. Yo ning Eh, wis ketol wis suwe lek teko. sing
Lho emang golek awakmu emang. Lho tolong yo teko ta durung. Wis tapi golek awakmu. Lho iki mang golek. Lho ya. Bapak liwat mburi. Arek-arek kucing-kucingan. Liwat mburi. Ngerti omahe rondo rek ge mainan. Tapi rondo-rondo teles kenes iki. Teles apa? Ya winginane tiba. Teles saiki gak teles blas ya. Umume sing ngene kenes. Iya. Lho temen winginane nyelatu. Nyelatu tukang parkir. Iya. Lho ya apa? Lah ono perkarane lho. Lho, iki lak ono mburine motor ah. Dak motor waya maju kok kon mundur. Kegiles sikile. Jempolan nek kegiles. Sepatu anyar gak tak gawe sikilku mari kegiles sepur. Anu. Iki tak siapno kabeh iki mangko panganan wis apa. Wis disiapno? Heeh. Ya kari diistirahatno, lek disiapno tok ya gak istirahat pegel arek iki. Ngomong-ngomong sembarang durung dimulai wis istirahat. Iki apa iki? Tapi ndelok jaminane latihan iki iso giat lek jaminane. Jaminan komplit. Iya. Iki mangko tak tukono piting tapi tak delok pitinge mau kena tekanan batin dadi wis kuru-kuru. Piting kuru. Iki ngene carane. Wong menungso kok aja kentekan akal. Ya apa? Ditanting agake kuru mbok disuntikno. Ngomong-ngomong kepiting kok disuntik Ngene lho, doyanane arek iki ya. Arek saiki, arek iki kan. Iya. Iki masih gak ono iwak lele, iwak bader. Pokok bader iki doyan. Masih gak ono bader, lek anu jago. Lek ono jago, kodhok, celeng, ulo, kelabang ya. Dadi bodong ya. Terus Gak ngono iku panganan apa? pencene dadu puter njane. Ojo Sama gopo aku. ojo soal perjudian ojo. Soale wis dilarang pemerintah. Gak usum ya. Usum itu zamane. Guyon kok. Iya lah apa buntut barang wis ojo dibuntuti. Wis gak buntuti saiki. Iya. Iya. Senian. Senian ngomong-ngomong ndi kan. Mangkin pun menungso. Lho gak tau kepethuk untu peno kok tambah kuning. Terani papat. Ngomongamu masuk kuning. Mari diwenter kok. Iki tabuhan ndi sih? Gamelan ndi? Nyilih teh ucok iki. Loh. Ucok gak apa? Ngingu tabuhan iki. Enggak iki gamelan kene kok. Oh iya. Oh iya. Iki kira-kira piro iki? Saiki tapi. Sing ndi? Ya iki lho. Ini doleceran ngene. Saron dhewe diorgani. Halo. Iku tadi sih. Kon iki niat latihan ta dadi wong rombeng kok. Lho gak ngono lek pancene kuat Iya. dituku dhewe ae. Sing ndi? Yo. Kanggo persatuan ya. Mbok nek wis kasih gede. Kasih wis gedung. Pokoke dicedil. Lho enggak kasih sak biyen lek SD ya, saiki wis ana SMP kasih. Saiki dhek kena lara beri-beri ya. Gak kasih anake wak garimun iki. Iki selain peloke gak ana ya? Anu minir ini. Gamelan nek mesti pelok selendro. Iya, Tapi iki ana minire barang. Peloke gak ana. No. Gak ana ya iki. Kana. Wis ya anu selendro ae. Selendro ae wis. Iya. Soale pelok ku gampang kok menyusul kena ya. Kempule piro? Kempule biyen iku 9 terus Kari piro iki? kari 7 kalah dadu apa lho. Ngomong Ya pantes lho. Wah, 9. Songo. Gonge siji. Gong kendo gong iki rupane. Kendo wong gak tau dipil. Kon ngundane iki lho nek gambange gak patek ulem soalnya tak delok tak jemput dadak kayu kates. Nek gong iki sik iso kena diatur, tapi ana gong sing iso mesuh bareng. Mosok. Lho iya, nek gong iki dijebuk kena gur. Iya. Lah nek gong iku gong bombong. Iya. Iku dielet-eleti balsem. Tapi disebul iku gak iso muni. Disebul iso muni jangkrik jare. Yo bener wae yo. Gong iki kan tabuhe pokoke sing nabuh gondol ngene. Iso di Iya, kok dibentusno ya. tangan kanggo kempul, sing gondole kanggo gong. Nek sampahan kok kung Jedhuwe. Iya. Dadi bengi tanggapan esuk wis
Kuyenge kumat. Iya. Wah, sing diomong apa? Sing penting iki anu lho. Iki pangkur iso bener. Iso. Tapi biasanya senengane blendrong iki. Lek dadi buta. Iya. Buta nganggo cangkem. Sikil tak angkat sing ngendang guyon karo penonton. Akhire. Akhire aku gak iso muni tanding gak iso ngono wong. Iya. Lah dheweke ndelok penonton terus. Penonton iya, kan delok pemaine. Kan ndelok aku kiprah. Iya. Lah jenenge aku ketutupan cangkeme buta. Buta iya. Ya gak iso aku ngomong, bareng tak enclekno ngene. Kendangmu lho. Nek wis peno sinom iku iso kinanti iso, terus celuntang iso, pangkur iso ya. Mben tanggal 9 iki ayo melok aku ya. Iya. Nyunat. Lho. Wong iku tembangan kanggo nyunat. Gak ngono. Kanggo nyunatno. Oh, nyunatno ditanggap wong nyunat ngono. Iya. Tapi kok gak kena ge nyunat kok. Ya apa sih gendengane pangkur? Ya disunat. Pangkur. Nyuro Pangkur sih, ya. Nyuro ae. Nyuro ae apa kuat nyuro? Nyuro. Nek ndelok ae nek segone ku nyuru apa nyuro? Gak nyuro iku sing kencengi lho. Ya yes, pokoke sak uni-unine lho. Telune ndi telune? Sing telu dhewe telu wis kari papat lho. Telu. Oh iya iya. Angkatan iku ngono. Saiki panggur lombos e piye? Kang Slamet Darum. Ya dimulai ya. Iya, mulai. Wey. Rujak-rujak nih, Iya rujak-rujak. Rujananas pantas diwadai gelang Tiwas belani wong ora waras Halah bapak balung bendong Balung kakel apa? Apa yo? Balung bendo. Bapak balung bendong. Balung bendo. Balung bendo main restoran. Bapak balung sari. Ya, Balung sari lah. balung sari. Lunas. Balung Lunas lho. balung nongko, balung nongko. Balung nongko ya. Bapak Balung. Oh ya tuh. Alah bapak balung nongko. Japane katone motor. kendangane sampe gedebok kamane. Iya. Ayo. Rujak. Kakan rujak. Weteng senet. Rujak cengur. Rujake wong kampung bungur. Iya. Meliar aja nganti senenge. Ala bapak balung sate damane Oleh peno ngempakne kurang selat dadi kendange pule koyo kaya-kaya wong digeret sapi. Karepe aku oleh ngempakno tak kuat-kuatno tapi ning sing kono gak tegen ya Allah. Maksud iku gak tegen suarane. Lah iya tapi Iya. terserah soal gak tegen iku terserah. Iya. Yo ngene iki lho. Sinom iku apa? Oh anu, pangkur. Sing dhisik mang sinom ya. Swara sing larang regane yo ngene iki digoleki. Iki digoleki. Oh, sapa sing gak goleki? Oh iya. Temen Sesuk aku lak main juga. main. Kanggo nyendeni Persebaya karo musuh Jerman. Wis, saiki peno gending-gending jelas iso ya. Iya. Sinom iso kinandi iso, gending wetan iso.
saiki kari ngomongi. Sing penting mosok ati iso nembang tok gak iso ngomong lak gak enak. Oh ngono ta. Saiki latihan drama ae, iya. Ya wis kari latihan drama, jadi awakmu iso merayu aku gelem gak awakmu, Pak? Gelem. Coba Loh. sih, coba. Ya apa? Pak sih ngomongnya. Sir-siran umpamane. Mengapa aku selalu diambang-ambingkan oleh kaum laki-laki? Jadi tidak ada artinya saya sebagai kaum betina. Kok selalu mereka itu kok menodai saya. Sampai begini perut saya ini. Inilah artinya korban pergaulan bebas. Mas, jangan aku dibebaskan. Dik, Iya, Mas. Ya, Mas. beras. Ada Mas, apa maksudmu kau datang sendiri? kenapa kau menangis-nangis di tengah jalan? Kau harus tahu. Aku sampai terjadi begini, Mas. Selesaikan ini. Siapa yang menanggung jawab ini? Sudah gampang. Lain hari tetap aku yang menanggung jawab. Sik. Ngapa? Ya ngene iki ta jare nyambut gawe iki. Ya apa? Mbok ndelok-ndelok seneng wong wedok gak nglarang nek luwih ayu teko aku. Lah karepmu kata Lah apa apa? mbok aku oleh bedindang ngene. Macem-macem omonganmu. Ya iki sarange ya iki sarange. Ya iki ta. Lho, Rik. Lho Sapari, iki lho sumut. Iya tak jarene pancen. Lho, lah apa Kon iki waduh Sapari, Rek. Ayo terusno. Terusno apane? Gak izin. Gak izin apane Kok awakmu? iso ngepek bojone wong. Mentang-mentang kaya ayu-ayu dhewe. Gedene sak gunung anakan. Sak gunung lah gedene. Masih sak gunung ayo mana padha. Gunung anakan. Lah nek gunung duwe anak-anak apa? Gunung apa? Ya anak putuk. Gak iso golek wong lanang liya ta nek gak ngepek bojone wong. Alah wong awakmu sing bajak bojoku kok. Ya aku sing bojone asli. Sapa bojone? Ya iki bojoku. Iki apa war? Lho, enten wong lho iki. Ayo ngomong. Lho ya gak iso wong aku kadung mendalem kok. Mar, cici gak ulung terus. Cepur ono sisan. Ya apa? Karo anak karo ngono pegaten aku. Ah, pegaten bojomu. Pegaten, ayo. Ya nah nek kon tak pegat terus kon sirik bojoku ngono. Maksudku lak ngono. Ngomongmu. Iki buyar dramane buyar. Gak iso buyar iki kadung Buyar kenangan ada. kadung menjiwai kok omonganmu. Sabar terusno aku tak minggat mek Kartolo. Lho omonganmu. Sabar. Jo ah, kon niku iki mah apa lho wong latihan drama. Iki apa lho? Perasamu temen ae. Sopo kon iki pangling ta? Kok iso lali lho. Iki ngono ning Mariam. Karepe mbina arek-arek gawe hiburan, Latihan drama. Ngono bojone gak dikandani lek latihan rene. Ditinggal ae, boleh Aku dicelathuk. kon tilap ngono lho. Iki latini sih. Kon ngurus buyari. Pak, Iya lah iki aku gak ngerti lah jarene Sapari iki ada apa-apa. Lah aku lak bingung ta aku dadi bojone. Gabung kene dadi siji awakmu. iki lek Iso aku dicampur iku lho. nek golek anggota cawuk-cawuk. Lho, anak-anak aku kecak bojone menawar rene iki biyen ya. Iya. Dasare cemburu nek benere. Iya. Bapakku biyen tau gedele. Nang sapa? Ah, Sapari iso-iso. Iya, dadi aku mung kanggo kanggo titis-titisan kok mau. Dadi gak ono apa-apa ta iki. Oh, enggak. Saiki sing penting gak apa-apa. ayo sing rukun ya lek pancen iki diterusno lihat dina latihan sing tepat. Iya, iya. Ayo saiki mangan-mangan sik. Ayo.